di pertama lahir, saking senangi Kanjeng Nabi, belum ada yang masuk di telinganya Sayyidina Hasan mulai lahir, kejaba sing pertama masuk nang telinga adalah suarane Kanjeng Nabi dengan lantunan apa? Adzan. Milo sunat nggih. Dadi bayi niku sunat diadzani kuping tengen terus dikomati kuping kiwa. Njuk nggon bun-bunane diwacake inna anzalnahu. Dadi kupinge diadzani sing kanan sing kiri dikomati terus nggon bun-bunane diwacake surat inna anzalnahu fi lailatul inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi. Insyaallah dijaga karo Allah bayi sing diwacake surat itu dijaga mboten badhe zina. Ada lagi para ulama nek wis lahir wis diwacake niku amben isuk ditelateni nggen hati sanubari berarti sak ngandape susu kiri dicekeli karo diwacake alam nasrah laka sadrak wa wadna anka wizrak sampai akhir surat. Yo mangken nggen gunane nggih diwacake meneh inna anzalnahu niku insyaallah dadi putra sing saleh.